Anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu, ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi UD Kurnia, Nduk. UD Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? UD Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. UD Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru, Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Ngger. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk, sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman, disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Ah, tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang gawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal yo, Mak, dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat waktu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene yo, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat, tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ingapuran, saling memaafkan, nglebur dosa. Idul Fitri, Idul tegese kembali, Fitri tegese suci, sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan, mumpung iki isih Sawal ya kuwi, aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak, tembung sak kecap. Muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran, satemah nukulake wijining pasederekan. Oh, ngono ya, Mak. Nggih. Wah, luar biasa. Uga aku ora nggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh, ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata, mergo lagi iki petuk bar Lebaran. Oh iya, Lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh, ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho lho lho, piye to? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa ra kelingan taun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah Kramat jenenge Paris. Oh, ngono. Heru muni, "Riz, omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon, omong ngono. Mosok Akbar nesu? Loh, wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok." Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, nak. Ya nyampa tamu ngalor kidul ngarep kidul. Lah kok Mas Heru ki, "Foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa yang minggat ora? Ora minggat balang mangkok kowe kok. Minggat ora?" Yo. Lah ya. Iya, wah, kuwi urung liyane. Heeh. Kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa ya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang rene apa-apa, lampune kaya rumah sakit hantu, lap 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 lap. Ya jane nek apa ya. Lah ya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Kembali ke benang merah, didongake ya nok, muga-muga sak rampungnya adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih Kalisa saka Gudha lan Pangerencana tansah manggiha kabagyan, kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ah. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan, aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah, ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir uga mengku teges kang becik, makna kang apik. Ah, ayo dikumandhangi buka saka Bonang, Mas Irman, monggo. Ya. Kanggo basuh dodo tira. Dodo tira kumitir bedhahe pinggir. Kalamanto jumatono Prabu Seba mengko sore. Kumpul padang rembulane, kumpul jembar kalangane. Sura sura Alhamdulillah. Lebar lebur labur luber. Lubero kesabarane. Angko saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, heeh, wis duwe anak, terus aku duwe anak. Ya, mesti sombong-sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngene to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh, ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya, Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane Papah. Wah. Papah gitu. Limbuke ucul. Ris gantenono ris. Iya. Papae. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentasi Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Ah, pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Ah, Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh, ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1-ne monggo no. Oh, ngono. Pentas spektakuler. Oh, ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1, lakone Parto Kromo ning ndi? Sukorame, Lamongan. Wah. Nonton wayang po minggat jane. Eh, Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa? Asih didandani sik. Heeh. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak ngene. Ah. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, heeh. Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adhiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono, ah, ditanjake, tanjake. Heeh. Mbuk, cepet to, Mbuk. Iya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, Gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti, aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa, aku nyicil gawe dosa neh kok. Yo, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Lagumu kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimu. Ya sing eling. Perahu layar, perahu layar. Ku budaya. Ya kancane kisih gembira, alera tera badute segara. Angliano paprau layar, dina minggu hari wisata. Alam praune wasana, ya ya banyu pinala, ora jamu-jamu, karo besok guyu, ilangake rasa lumrah lesu. Ati jaler cepet wis sore, ini kelapa kapan awe. Ayo kanthi bersih. Matur nuwun. Sesuk esuk tumandang nyambut gawe. Selamat malam Mas Gareng, wilujeng dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam, Sugeng Dalu, Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan Sugih Waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto, Ibu Hajah Asih. Kula gumun, Bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amo yang sugih kaya ngene. Lho lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok ini 16 yuta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Oh, anu dandake anu wesi neh. Luar biasa. Alhamdulillah, muji syukur saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Wah, iya no. Wong Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok, sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa, aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine, depe-depe golek sandang badok ya, Mas, ya. Ah, ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro, teng wilayah Omah sampean, daerah sampean. Nggih, wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampean malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah halah, sapa sing ngomong? Lah, kok rene? Ah, ning kono ora dijab kok. Oh, Koclok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kene ngejak padha. kene kok. Ah, Ngucapne matur nuwun, Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya, kagem Bapak Haji Eko. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet, Mas Gareng. Nggih, kula ngaten. Wah, kula mlebu bleng teng omahe sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh, lho, ya iya, nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisih mriki. Lah, teng mriku nggih bek malih, jajane tundul meret. Wis iya. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret, wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri-mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis sesek, akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lha jane kono ora nek wong kok. Eh, iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah, ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti, ora Lah, usah mbok jenenge wong digawe apa piye-piye ya ewa. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Eh? Katoke ya enek. Enek Oh, pokoke iya. ilang sitok tak jupuk. Emang katok kuwi mung teles tak candhelke. Katokmu. Ayo bejo, engko mulih gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange Gumune. kalih Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane tiga. Sampun nika sami pinter-pinter, Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbride lah, Mas, angger enek tek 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 jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye piye? Eh? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun bridil manake aku no. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak, banyak rezeki, cacahe 7 anake. Wah. 7. 7. Yo, terus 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 terus. Lah, wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone. Contone nomor 1 dijenengno GPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Ropi nomor 2. Banjur nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. 4. 4 PI nomor 4. Mo. Mo PI. Ah, terus 6. 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah, sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 GPI, GPI. nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 4 PI, mo Mo PI. PI. Lah, nomor 6 iki jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Haji Eko Intinipun karo Ibu Hajah Asih. Nggih, ndongaaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu. Suko Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Alah. Rupane kowe ciduk dawet ngono Loh, kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar nggo kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono. Putune wong iki lho. Iya. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika, sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Ah, sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu, bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Lah, Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Bucange. Luar biasa. Niki channelipun tirik-tirik ingkang ingkang napa niku lab niki. Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan, nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbeleh pitu niku lima, nek mbeleh sapi niku cahe wonten 7. Mbeleh 7 ya apa? Mbeleh sapi. Mbeleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kamisosolen. Mbeleh Iki ana sapi. sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbeleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho, Pak Dalang. Oh. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbeleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis to Pak Haji Eko karo Ibu Hajah sesuk wayangan wis to tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah modar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, coret. Apa? Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, Mulih kon turun jaba karo Bu Asih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Astabrata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar lewat channel YouTube channel YouTube, nggih. Ah, alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Heeh. Yo iki dik Pripun? Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yuk beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepin suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo, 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 ayo. Ah, wa syukurillah. Hebat. Lah. Wingi nubruk raine ning pledot lho wingi. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus? Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus? Improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Lah Mas Akbar tau ngomong piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho lho. Jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar gombe kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, Niken, ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh, ya toh, ya toh, ya toh. Awas lho, awas lho, awas. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng. Saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to, Dem, motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene, Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya, Dik, tak sepurane. Kuwalik cangkemmu. Piye? Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sliramu lho. Ngono. Luputmu, Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi, bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggo duit ora? Wah, ngujar kowe. Lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior, apalagi sampean ini gareng wis lama, wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho, wis peng bolak-balik ketemu, enek peng limo ya toh, setahun pisan. Aku rong tau lho, Dik, sing jenenge mbok sangoni pisan, nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Muji. Nyangone awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho? Ah, bojoku dhewe ora tak sangoni kok, ben modar kok. Lho. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu, ndak boleh. Seneni, Nduk, seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono, Mas. Eh. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah, jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kuwi dintekne bah ora, bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis seneni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah, Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak De. Mungkin lho. Contohnya aku ki. Lah, Ora tau duitmu apa ya mbok brukne wong wedok? Eh, Duitmu sapa sing apa ya ngomong? mbok brukne wong wedok? Alah mau bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean Gratis. nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, kuwi lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Eh, Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Iya. Ngono. Terus, terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. nduk, kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik Niken anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-ijol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. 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 Ah, Ya. nganggo kudung kudung. Oh, pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo yo, selendangnya. Jilbatan sik. Ah, jilbaban copot lah. Alah. Ini shimmer-shimmer loh. Nah, shimmer, Di tahun shimmer. 2024 shimmer-shimmer. Shimmer, Iya. Kamu tahu gak Shimmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja to, Nduk. Kok Kaya. baunya badek toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu sih, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Oh. Ampun. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku yang dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Ada kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput, jamput. Wah, dah jan. Ideh dayune. Ya Allah, Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, Ya, gampet-ampet. monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kir-kir. Sik. Ah. Kamu ndak bawa kipas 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 gitu biar cantik? Lah, ben ayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnet. Masa mbokku dadi genggek ngene? Hei! Eh, genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene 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 kene. Eh, duduk sini, duduk sini, duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Heeh. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo, Rita, lek gelem jajal to sebulan kok lek nganu wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku. Ayo anu wae, ketoprakan tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak? Ramadan Jawa iki. Heeh. Ah, iki. Wah, Pak Ne. Apa, Bune? Ki wis Lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak Ne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lah ki lho anake dhewe wis Lho, teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho, nduk Niken, nduk Niken, tolong nduk. Ndak. Kene kene, Nduk. Aku to. Heeh no. Oh ya, aku to. Heeh. Oh, aku dadi anake. Anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Ayo, Nduk. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong nek kok. Assalamualaikum, Bunda, Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin, mohon maaf Bapak lahir dan batin. Ah, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Bapak. Oh, Minal aidin Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku njaluk sing ngapura ya. Weh, Eh, kok malah curhat ning kene. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Oh, sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku iya. ndak punya salah. Oh iya. Cup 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 cup. Sini sini sini, sungkem sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Bapak jahat. Nggak asik. Iya, kok gak asik. Wes wes salim bapake wes sungkem ah, wes. Loh, kok ndak dicium? Lho kok Eh, kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. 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 Nangis wae nangis ora apa-apa, haru haru haru. Rupane rupane Bu. Surga di telapak kaki. kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem, sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu ki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi Oh, anu iya, wis nyerah. iya. Salim sih. Ibu. Oke. Nyuwun Iya, Nduk. sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Dar. Aku ndak ndek salah mbak Ibu nggarai. Ya ampun, Ibu nangis ya Allah, Ya. Nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis Ibu, Ibu nangis diusapi, diusapi. Lah gah gah. Nah, Gah. Napa ini? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke Oh, ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak. Sampean anak, Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Dolan sih. Aku anak karo ibu. Modar-modar wong loro. Oke. Tedok, tedok. Gentung. Bu, Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana sih? Anak ora apa-apa. Ibu, Dalem anakku. Mie, Bu. Eh. Ket biyen ora enek perubahane ngene. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ki malah Aha! takbir, Bapak Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? Baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Oh, Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu, blas ora disangoni THR THR blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Blas. Kok bangga. Todong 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 todong. Aja nyebut jenenge Niken Salindri rek. Lek urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Ewani ngancik omahku lek ra remuk ndasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar, bar, Takbiran. bar, weh, weh. Apa? Bapak. Bapak bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal ndasmu. Karaokean karo LC kathoke sak mene-mene. Karaokean. Modar ki engko aku. Wes, op, op, wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Ah. Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Eh, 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 eh. wis piye? Ganti peran eh. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak ki mesti disayang. Ah. Sangoni. Sak pira salah anake mesti Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, teruk, teruk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ah. Ibu. Pak ne. Yo. Rene apa ne? Piye ibu e? Bar iki sungkeman, Heeh. iki ditata sik sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sing ngene. Ibu, ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak ne? Bu. Ya ampun. Urung Oh. anak anake dhewe. Anak kuwi nyapa to, kuwi nyapa ora tak apa-apane kok wis uwu. Anake dhewe. Nyapa Pak ne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarene tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah, Pakne, wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu ya. Iya. Ya karo kowe. Tok tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, eh. Anakku, rene anak, rene rene rene. Kok ngendi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyak nanyi. Modar kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Tang ding tang ding ding tang ding. Bu e, aja kene Bu e. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Heeh. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Heeh. Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini nek rong bonyok, kuwi mesti urung gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku apa ora? Ayo Yakin, Pak. Iki Bu, enek aku teleke lho iki. Eh? Enek teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ambunen wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Eh, dikandani wong gerak kok. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Rumangsane Pak. apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Aku lho takbiran. Ngece. Aku gocelono, aku gocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangeten ta ya ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Kok mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Eh? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Ning Nyapa? apa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Iso Lah nyapa? Ah, gelem diterusne yo, gleput awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Piye iki namanya tidak profesional kerja. Tidak lah, ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Eh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digowo ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Oh, ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ge ngadai sandal lumayan. Sandal Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dus tek dus dus tek dus karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora ki asline apa-apa. iki ganteng. Lho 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 lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileb-lebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho? Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak Tak andokne soto ngono, padahal cilik aku dileb-lebne, Mas, ya Allah. Mbok andokno soto, aku wis tuwek ra ndek bam, nduk, ora das iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto, Pak, kowe mangan sok goyal gayil ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk we Elia. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah. Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh, Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. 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 Aku gak iso ngarani dia seperi ngono. Mas Gareng, dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Hajah? Kalih Bu Hajah sekalian. Apa Bu Hajah sih? Heeh. Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko katuran Pak Haji. Minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oe oh. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Tok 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 tok. Lo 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 lo. Eh, gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten, Bu. Kula namung Niken. Dalem. Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. Ya, namanya perempuan. Perempuan. Itu yang, Mbok nek pengen gelange matur karo aku.